Stop. Enough. Wah. Yes. Yeah. Let's see. Sini. Mana aku? Hasil. So well, eh? Nah, iki spesial buat sampean Putri. Kan kok ngerti sih waktu seneng es krim, Mas. Wah, koyo daru mulai biyen lho. Sing tak beratine iku sapa, Lenda? Sampean. Kak, maaf ya. Oh, yo. Oh, niki ini paling terkenal iku es krime. Seneng kan ya? Enak. Ndang antekno wis. Lembut ngono es krime. Iya, lembut. Enak ya, Mas. Enak ya. Manis kan? Mas aku ketenang kamar mandi sih ya. Iya, iya. Aduh, di sini, Cuk.